Wis. Pokoke dina iki suka pari suka dewek dawuh panjenenganipun Bapak Muhasan Sabrayat. Iki wonten pamundhutan. Mau Kusno saking pasukan perwedangan sing siap nyawer. Nggih, monggo. Nyuwun lagu tali kutang. Wis, kutange sapa? Nggih, kaca-kaca perwedangan mangke kasuwun. Saking teater panggung. Apa wis tok apa ana amplope ana layani. Lha iki sing siap nyawer nggo. Oh iya, oke, monggo. Ana tulisane siap nyawer. Nggih. Wis pokoke aja kuwatir. Heeh. Ya sih. Sing awis sik. Mantap. Hadir ana usah. Wis mangke diaturke kaca-kaca perwedangan. Ono ora apa-apa. Kebeli cukup. Diaturke mangke Salut, maksudnya. senggot rumiyin. Iki Senggot apa di bae ngersake senggot sik. Nah, oke, monggo sing rumiyin, monggo. Jaga wae nang kita jaga.